Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri madhamatiz dzatika fi kulli waqtin wahin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah pengaosan Ahad pagi wonten ing pendopo kantor Kecamatan Banyudono rahimakumullah. Semoga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken ras muji dalasan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih dumugi enjang menika kula panjenengan sami saged sareng-sareng makempal manunggal wonten ing majelis ilmu menika sareng-sareng ngawontenaken pengaosan rutin setiap Ahad pagi. Kebetulan menika jatah kula Ahad paing 2 bulan sekali. Sholawat salam kita tansah kunjuk datang junjungan kita sedaya Kanjeng Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto risalah, beto ajaran dinul Islam, agami Islam, agami ingkang beto keselamatan, kebahagiaan wiwit gesang wonten ngalam donya tumuju benjang gesang wonten ing akhirat. Ya Allah kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah kula nyuwun benjang pejah husnul khatimah. Sholawat sholatullah ala toha sholatullah ala yasin nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu mugi gesang kula panjenengan sami tansah pinaringan gesang ingkang istiqomah, ajeg jejeg runtut anggenipun nglampahi ibadah. Nglampahi napa Bu? Ibadah. Alhamdulillah Bapak Ibu jamaah rahimakumullah saged kepanggih malih kalih kula ana kecik. Kok ana kecik?
ana guntur ana merapi, langite ireng mendunge peteng. Ora pas. Wis 40 dina ora ditokke lali. Ulangi meleh. Ya kudu lali wong jenenge menungso, nggih to. Nek ora lali ya dudu wahid ngono wae. Kula ki tukang lali. Nggih, oh dereng. Tuku bubur menyang Purwosari, mangkoke ireng rasane pait. Ya ora apa-apa, pariane. Ayo sedulur sing sregep ngaji, ngajine bareng karo Mas Wahid. Ya Bapak Ibu, alhamdulillah kula panjenengan enjang menika tasih pinaringan kesehatan, pinaringan kesempatan, pinaringan kebahagiaan. Nyatanipun kula tingali panjenengan bapak-bapak, ibu-ibu pasuryane ketake ngono niki kados calon-calon penghuni surga. Nembe calon. Allahumma. Purun Bu, mlebet surga purun. Nak ditari sakniki nggih purun. Hah? Syaratnya kudu mati. Nggih to. Ya surga dunya, ya surga akhirat. Mula kula panjenengan enjang menika keraya-raya tindak budal saking griya karena pengen golek kasuwargan, golek pahala, golek ganjaran. Bebasan tuku pecel lawuhe rambak, dunyane kecekel, akhirate kecandak. Ning aja nganti tuku pecel lawuhe gendar, dunyane kecekel, akhirate bubyar. Nggih to Bu? Mula ya kudu iso saged bagi wektu. Waktu kanggo ngibadah, waktu kanggo golek maisha, waktu kanggo keluarga, apapun waktunya bagi orang-orang yang beriman semuanya bernilai ibadah. Le, ngoten niku Pak Bu nggih. Remen ta Bu nggih? Bahagia, sehat. Engkang rawuh enjang menika sehat sedanten? Enten ingkang sakit? Mboten. Alhamdulillah. Barokahipun ngaji ngaos, mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan iman ingkang kuat, pinaringan badan sehat, pinaringan umur ingkang barokah, rezekinipun samsaya tambah kathah, halalan thayyiban barokah, manfaat syukur turah-turah, saged kangge ragat sekolah, ragat kuliah, ngragati bocah-bocah, iso nggo gawe omah, iso nggo mbethok sawah, iso ditabung ana bank dadi nasabah. Kok ijik turah
saged nggih amal jariyah daftar haji tindak dateng Mekah Madinah. Allahumma. Enten ingkang tahun ngajeng badhe bidal haji Bapak Ibu? Oh dereng. Tahun ngajenge. Bismillah ingkang baken niat. Napa Bu? Niat. Ngendikane para alim ulama, para mubalik, niat niku luwih istimewa. Niat sik kula riyen saged tindak dateng tanah suci niku niate 14 tahun yang lalu. 2012 pun daftar haji kalih almarhumah bojo kula. Dik, ayo mumpung anake cilik-cilik urung pati ragat sekolah. Ngoten niku. Yo bismillah. Awake dhewe daftar netepi rukun Islam sing nomor 5. Heeh Mas, yo golek utangan ya Mas. Heeh, aku ya. Golek utangan zaman semono 50 juta. 2000 angsal mboten, utang niku angsal mboten coba. Halo, halo. Kita iki wajah-wajah ora ndek utang to iki. Nek jenengan ora ndek utang berarti ya istimewa. Kula bleseke gajine bojo kula wis niki blak-blakan. Wawan, yo gajimu bleseke, engko gajiku nggo urip bebrayan. Heeh Mas, Sikaraidin bismillah. Sok bar kuwi awake dhewe nabung. Nah, pertama niat. Nomor kali semangat. Jarene nak wong ndek utang wis semangate kerja mempeng. Tapi luwih apik ora ndek utang ning semangate mempeng. Jarene niku bandeng wis bismillah daftar del 50 yuta punjul 200.000 selangkung wis saiki karo ngenteni panggilan kapan sing dipanggil wallahu a'lam bisawab. Ternyata 2006 kemarin alhamdulillah kersane Gusti Allah garwa kula kapundhut. Waduh, lek kancahku sapa wae. Akhiripun kula tarik anak wedok. Nduk, kowe nak ganteni hajine Ibu gelem ora? Heeh Pak, aku manut. Ya wis. Yo wis bismillah, kamangka kelas 3 niki 3 MA. Wingi pas nembe ujiane yo matur kiyaine oleh apa ora. Nak oleh dilanjut ora oleh ya yang penting kowe tak limpahke kowe perkara mangkate kapan-kapan terserah. Akhirnya matur kiyaine oleh Pak. Boleh malah disengkuyung. Nah nanti ujiannya anak saya pripun Pak? Wis engko gampang, wis dipikir sementing ibadah sik Mas Fakir. Oh nggih, kula ngoten. Semangat benduk mempeng anggone sinau niku ngrampungke ujian sik kalih ngrampungke jus 30 niku dirampungke sik. Wis kowe nyang Mekah kabeh urusan sekolah ludang kula ngoten. Heeh Pak, akhiripun bandeng medrop anak kula mae kambuh. Gerek kambuh diopnam ten rumah sakit sedina. Ya merga uteke jeblok kan ujian karo apalan Quran ngerampungke juz 29 30 niku. Wis piye nduk wis rampung Pak. Ning aku ya tele-tele ora apa-apa. Yo saiki nggo refreshing piknik nyang Mekah kula ngoten niku. Wes ten kan mriku piknik alhamdulillah saged ngibadah kanthi sampurna kanthi lancar awit pandonga panjenengan sedaya. Awit tiyang gesang ana ngalam donya niku jebule butuh dongane tiyang kathah. Dongane sinten? Dongane tiyang kathah terutama guru ngaji tiyang sepah kula panjenengan, kanca sejawat kula panjenengan. Alhamdulillah etak-etak yang ngono ya lengger kula kalih adik kula berangkat bertiga. Adik kula ngentosi almarhum Bapak Iman Nur Rahim. Lajeng gene ibu kula cabut, garwa kula diganti anak kula. Le, yo gandeng wong telu bagi tugas. Kowe saiki yo umroh badal. Bapak mbok tak badalke, ibu badalno. Gune Ais gen dibadalke anakku. Heeh Mas yo matuk wis. Bar niku umroh sunah pun rampung.
kanten ngindakake ibadah haji. Lah pramila kula ndongake kagem Bapak Ibu jamaah sedaya mugi-mugi kula panjenengan saged ndaftar haji. Sing penting niat sik, ya nabung, ya golek utangan. Ya disaur sing penting. Sahur lunas, alhamdulillah, nabung, tabungannya dibuka nggih tombok wingi niku tomboke 26 juta Bapak Ibu. Satu orang 26. Kacek 2 juta tahun 2025 sanjange 28. Terus sudah dadi 26 alhamdulillah. Ketoke tahun iki rada murah niki. Sing tahun ngajeng wallahu a'lam. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, kesimpulanipun jebul wong ibadah kono kene niku padha. Nak bedane nak ana kene kula panjenengan ngibadah arahe madhep kiblat, madhep Ka'bah, Ka'bahe ora ketok. Ning nak panjenengan saged tindak Masjidil Haram menika saged wonten pelataran, saged mirsani Ka'bah kanthi cetha welo-welo. Ya Allah Gusti, jebul kuwi to Ka'bah. Sing yah ana yahene tak tonton nggon YouTube, nggon foto, nggon Instagram, Facebook. Iki lho Ka'bah ndang saiki katon nyata. Alhamdulillah kula, anak kula, adik kula iso ngambung Ka'bah, iso ndemek mek. Walah, jebul iki to ya Allah, cah soritan lho. Matur nuwun Gusti, matur nuwun Gusti. Lah nih, kula biasane pun dugi Ka'bah, melihat Ka'bah do nangis, Bu. Niku aku lah ya ngerti-ngerti ya nangis ngoten ndonga pesenan jenengan sedaya. Oh Mas Wahid nyuwun ngeten do request kula kok boten ngomah niku do enten wis surate request kan ndongake neka-neka. Wah, kula dongake kabeh. Allahumma nyuwun sedaya. Amin. Nggih ta, Bu? Nah, termasuk jenengan mbak menawa pengen dongake insyaallah pun kula dongake enten mriku. Allahumma nyuwun sedaya panyuwunan panjenengan maksud kula wakil enten niku insya Allah. Yang selanjutnya Bapak Ibu, ternyata ibadah haji niku ibadah fisik. Ibadah nopo? Fisik sing butuhke fisik sing sehat. Mula kula 3 bulan 2 bulan sebelumnya baru subuhan mesti lari-lari sampai sekarang jalan cepat. Jebul neng kono sing dibutuhke wong mlaku. Kayak ngelakone ora alon-alon, rikat. Mboten enten ceritane. Ngoten niku. Lah wong ngambung Ka'bah niku lho, Bu. Disurang-surung, disendal-sendul. Ndas kula iki kudu meneke wong. Wis kono ndas-ndasku ya murah regane ya. Waktu sundul-sundul. Mlebune angel, metune ya angel. Mboten masyaallah nyatane ngoten niku. Ngoten niku kahanane. Fisik yang dibutuhkan. Napa malih ketika peristiwa Armusna melampah saking Mina dumugi Jamarat melempar jumroh niku lho Bu, tugu setan nak kula ngarani ngoten. Mlakune 3 kilo kurang lebih. Engko nak tersesat dadi 6 kilo. Lah kok iso Mas Wakit nggih? Kula niku mbawahi 40 rombongan saking KBIHU Al Kausar Banyudono dan Sawit. Kula rombongan pertama 40. Rata-rata usianya di atas 50. Ya Allah, iki kok wis mbah-mbahe kabeh. Wong 40 niku tersesat kabeh, Bu. Ilang ana sing semaput, ana ning terdampar ning dalan. Rombongan kula 10 iki garek 6 do semaput yo. Kula sing ngomong dhewe ya katut tele-tele. Ning isih iso bertahan nak kula. Saking panase ngelake ora enek mobil ambulan sebab ketika puncaknya Armusna semua
transportasi jalan-jalan ditutup. Lah laskar ini ku guru oyak-oyak, haji torik melaku ndak marai macet melaku sebab uyuk-uyan wong kathah niku. Lah namesake ibu-ibu to. Masakit tulungi. Kula tulungi malah waduh malah mapan. Wah wis. Oh ibu-ibu ngoten niku. Wah, akhirnya pun enten laskar. Laskar. Drink ngono. Arek ngomong ngombe kon ya ora paham kalau bahasa Inggris ngono. Drink, water ngono. Torik matamu iki pasuk aku do semaput kok torik. Ning batin kula. Kon mlaku piye wong do teng klekar kok, Bu? Iya, angudzubillah minas syaitan. Oh enten iki kon mlaku terus pancen ndak mare macet dalan. Kersane ngalah Gusti Allah saged kembali tek tenda dipapah. Kula ngebel adik kula mergo adik kula rombongan kedua. Le iki pasuk aku do semaput kabeh. Anak buah kula do ngebel lho, Bu. Kabeh njagake kula. Kula dhewe ya ora pengalaman. Wis tele-tele, Mas Wahid kula tersesat ribet Mas Wahid kula kalih ibu-ibu. Alah aku ya padha, Mas. Aku ya tele-tele. Wis kowe ana kono wae engko ana tim sing menyusul. Nggih. Meneh HP mandek ngebel meneh. Pun niku saat itu semua meh rata-rata jamaah haji ingkang ketika melempar jamarat yang pertama tanggal 10 Zulhijjah jenengan enten mriki beleh sapi, beleh unta, beleh wedhus, kula enten mrika tele nunggu jamaah kula. Ayo. Yo akhirnya dipapah sampai hotel. Sampai Mina, pun ditahan-tahan Ibu nggih. Masuk sing mapah genti semaput genti. Masuk aku kuat. Ya wis tambani meneh. Akhirnya dateng klekar ngoten iki. Mula ya alhamdulillah semaput wis tekan tenda. Wis ana tim medis yang merawatnya. Pun Pak, pun masa baronga kula tak istirahat riyen. Mas Wahid Pak. Lah itulah karena kita kesalahan awal pertama mboten pengalaman. Yang tanggal 11, 12, 13 hari tasyrik Bapak Ibu itu melempar jamarat yang selanjutnya balang watu ping 7. Niku diambil malam hari, habis isya ataupun dini hari. Lah kuwi kan ora ana srengenge. Jadi ya senajan uyuk-uyukan ora panas. Lah niku kesalahan kita dari kloter 56, 57 cuma kloter Pak Wahid ini kita dapat jatah jam 9 pagi. Waduh, lah iki wis panas sih Mas. Ngono kula tarik ibu, kula nggo gendera abang ngono ya. Ibu-ibu pripun niki pun jam 9 pun semelet niku wis rapopo Mas Wahid. Semangat. Endingnya semaput. Oh ibu-ibu ya nggih semangat. Jane pun beto semprotan, pun beto air, tapi di tengah jalan ketika memasuki niku lempare niku kan sandunya dadi siji. Anggotane ambyar. Aku wis pencar ilang. Kudune mriki nang ngangkruk bali mriki ana sing bablas nang Banyudana ngancar, ana sing bablas nyang taun, ana sing bablas nyang Karangmaja, ngoten niku. Dadine kesesate mergane dalane tulisane gur Arab, ana panah rono apa rono karo bahasa Inggris. Lah saka klotere ora dikandhani iki engko menggoke nyang endi. Gur padha ngetutke kancane, jebule kancane sing ditutke padha kesesate. Alhamdulillah. Itu semua karena ketua kloter kita juga pengalaman baru tahun ini. Ya Mbak pun jadi petugas urung pengalaman. Wah, padha repote ya wis. Sesuk nggo pengalaman nah, sesuk daftar petugas haji minimal sing wis tau haji. Dereng nate to, Pak? Dereng, Pak. Kula nggih bisa pindah iki. Wah, badalah kula. Mula kabeh do rombongan do kesesat. Akhirnya diambil yang
malam harinya. Setelah habis sholat isya kita berangkat pulang, atau menjelang dini hari jam 2 berangkat habis subuh selesai. Ini prosesi ini 3 jam kurang lebih perjalanan ini, melampah terus lah. Niku sing yang istimewa niku, liyane penak-penak Bu, liyane iki penak-penak enten masjid, wiridan sejuk, adem, enten Madinah nggih ngoten saged ndonga enten ngajenge makamipun Kanjeng Nabi, enten raudhah nggih sami mawon. Lagi setengah ndonga dioyak-oyak laskare kondang metu haji tarik lagi setengah ndonga tarik dicengkewing kon rami sopi asem yen ndonga urung akeh itu separuh Allahumma digeret karena diantrikan orang banyak, antrine 2 jam ana kono gerkeke wektu 10 menit 15 menit. Iki kok ketok wong Indonesia sing bregudul wong mriko niki ketitan Bu. Sebab jamaah haji paling banyak itu Indonesia. Bedudul apa neh tasnya ketara BSI. Wah niku wah iki Indonesia. Tarik metu tarik jlompet ngene tarik meneh lagi setengah jengking ditarik haji tarik. Waduh, kok modele yang ngene nggih. Ternyata mriku ngoten niku Bapak. Ning ndelala kersane Gusti Allah sing iso saged ndonga ya saged ndonga. Sangkeke wong akeh arep mlebu Ar-Raudhah, taman di antara taman-taman surga katane Kanjeng Nabi. Niku do nggih rebutan. Ndonga enten mriku. Allah ya Allah, arep ndonga ning kene kok do digeret-geret. Akhirnya ndongane saka kaduan wae, sementing wis disarati mlebet dateng Ar-Raudhah. Enten niku ngertos makame Kanjeng Nabi. Do sami do nangis alon. Ning do nangis yo digereti laskar-laskar niku. Ora kena. Ya itulah perjuanganipun jamaah haji Bapak Ibu ngoten niku. Lah bagi mereka orang tua yang melempar niku mau karena yang pertama wajib, yang selanjutnya sunnah, tanggal 11, 12, 13 diwakilkan atau dibadalkan. Mula kula sak rombongan badalke mbah-mbah, bapak-bapak sing des semaput-semaput kula badalke. Wong siji makili 5, makili 3, dadi bar dugi mriku melempar jamarat kula sik ping 7. Bismillah ya Allah akbar. Des kena sirahe wong mbuh ora ngerti. Bismillah Allahu akbar. Wong uyuk-uyuk anak Bu. Ping 7 terus Pak sapa genti tes pun rampung wangsul. Jangkep ibadahipun rampung lajeng ditutup terakhir tawaf wada ngubengi Ka'bah pamitan ping 7. Nah niku pun langsung kembali ke Madinah. Alhamdulillah niku prosesipun ngoten niku. Mula jenengan menawi badhe berangkat haji kula saraken fisiknya yang sehat prima. Sebab enten mereka sak kloter kula niku ada yang sakit diopnam di rumah sakit, ada yang meninggal dunia di hotel, ada yang rata-rata batuk pilek amargi cuacanya di Arab Saudi beda dengan kita di Indonesia. Enten mereka wingi pas panas nerak di atas 40 derajat. Jadi panasnya mereka awan-awan ini kaya nokono wayah bengi. Arep medalke hotel angine angin panas. Orang sepoi-sepoi ning sepoi panas. Ngen hotel kiwa tengen ngen kula mriko. Lah itulah pramila kula panjenengan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan. Sebab sehat niku penting. Wah, jam pinten niki? Kurang 1/4. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, pramila kula panjenengan monggo nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi gesang kula panjenengan diparingi keistiqomahan. Sebab enten kene ya kon ngibadah, ana kono ya kon ngibadah Bapak Ibu. Enten mriki ngibadahi enten masjid kula panjenengan piyambak-piyambak,
enten mriku ngibadahi enten Masjidil Haram, Masjid Nabawi Madinah. Ngendikane Kanjeng Nabi, sapa sing salat sepisan ana Masjidil Haram ganjarane dilipat gandakan 100.000. Ana salat ana masjid kene, dadi jenengan kok salat enten Masjid Cipta Mulya ping 100.000 padha karo panjenengan salat sepisan wonten Masjidil Haram, Masjid Mekah. Enten Masjid Nabawi, Kanjeng Nabi ugi dawuh sapa sing salat ana kene sepisan iki padha karo kaya salat ping 1000 ana masjid liyane niku. Niku saking kathahipun pahalanipun. Mula gandeng dosami ngertos Bapak Ibu, pahalanya begitu besar. Wonten mriko 2 jam 3 jam sebelum manjing salat jamaah menika dosami tindak masjid. Subuh umpaminipun jam 3 niku pun azan. Allahu Akbar. Ngono kuwi. Allahu Akbar. Lho. Jam pira? Didit. Jam 3 kok azan. Kula pertama ya kaget. Apa subuh dijokke kula. Jebul niku nggih gugah-gugah masyarakat mriku kapurih salat malam, salat tahajud, salat lail, salat istikharah, salat mutlak, pokok salat sunnah yang dikerjakan di malam hari. Jadi jam 3 niku enten azan Bapak Ibu. Lah niku bar niku do berbondong-bondong tindak masjid. 2 jam niku pun do sami tindak masjid sebelumnya. Begitu manjing subuh, masjid pun full kebak. Pelataran ngonten niku pun full kebak. Kok panjenengan dugine wayah azan kulina tangi keblok, azan subuh lagi tangi. Wis subuh enten mriko ora kumanan nggon gur ana pelataran wae mburi dhewe kono. Mergane kabeh wis do jerengi sajadah do jejer-jejer salat. Itulah kebiasaanipun jamaah mereka. Dadi 2 jam sebelum salat pun do sami tindak masjid. Lah Mas Wahid 2 jam kuwi diisi apa? Enten sing maos Quran, enten sing wiridan, enten sing sholawatan ya indik-indik Bu. Enten ingkang selfie sik karo ngenteni. Suwi men cek sak jam. Karo nyuting-nyuting. Wonten niku nak ngerti lasekare ya dieleke. Haji. Ora entuk karepe. Ning ya piye wong Indonesia ki bergudul. Ya contohnya sing ngomong dhewe niki ya apa mumpung neng kene kok. Wah, aji mumpung syuting sik. Gawe status, ya Allah rada pamer sithik ya Allah. Lah piye ya? Kan lugu orang wong duwe HP kok ora dirohke kan ora mungkin to, Bu. Wong prejangane kula ki ya senenge pamer ngoten niku. Wis ben go status. Tak upload saiki apa sesuk ya? Lah piye wong kok Puskesmas Banyudana jare engko arep dipantau kok keadaane, ya wis tak upload saiki. Dadi kalau upload Bu Endra Puskesmas niku sing anu nge-like. Sehat Pak Wahid? Alhamdulillah. Berarti dipantau kok Puskesmas kok. Kula mantun jenengan lho Pak Wahid. Sak anak bayi jenengan pripun kabare? Sebab kula iki dijanji no Mas Wahid, rombonganmu wong 40. Mangkat sehat, mulih sehat. Mangkat urip, mulih urip. Waduh. Mangkat waras, mulih waras. Mangkat utuh, mulih utuh. Lah niku. Lah piye nek mosok ya ora di-upload to Bu ya? Wis di-upload. Pripun Bu sehat Bu? Sehat Mas Wahid. Oh, kula syuting sik. Oh, dilaporke. Ndadak titik dilaporke KBIHU Bu. Betek-beteke KBIHU ne ben paham kondisine piye.
Lah yang ngono kok ora arep pamer gitu. Ya karena tugas niku wau. Lah niku enten mriko ngibadah khusuk mung sedhela kula. Khusuke gur sedhela. Mergane apa kula dadi kaya cah cilik nalikane salat. Pas ngagem pakaian ihram kula anggere teng pelataran cerak Ka'bah syaratnya kudu nganggo pakaian ihram. Sebelum puncak haji selesai. Niku harus pakaian ihram. Allahu akbar. Allahu akbar. Kabeh tuh. Ya Allah. Kula karo tolah-toleh ngoten niku. Wis persis cilikan kula. Sakmene kok pakaiane putih kabeh sak alam dunya. Wah. Kula ki ngoten niku, salat karo ngrenengi. Ya Allah, ya ana wong makhluk wirenge. Dhuwur yo ngene. Sing putih ya guru untu karo mripate ya Allah. Munggah-munggah medhok-medhok lagi kok ngisare sikile. Ya Allah, angus. Sing putih niku gur mrikine tok, Bu. Pinggir mriki tok. Jelari mriki putih. Wah enake wireng. Kados keruduk ibuke niku. Ning kula ya batin niku, kula batin ya Allah kok ya ana model salat kok salat wong yo ngene. Engko siji dina meneh kula nyawang wong niku wayu, putih, mulus, bagus. Ya Allah, Masya Allah wong gantenge yo ngene jenggote rapane jambange gek patut. Wah lalah awake putih resik tak sawang kok dhuwur medun. Oh ya cek menungso to. Mutih mulus. Wes niku pokok semua kulit maneka warna enten mriku. Itulah di sana pakaiane disetarake putih-putih kabeh nggambarake wong kuwi nak wis ngibadah ana ngarsane Gusti Allah ora mandang warna kulit, ora mandang status mbah dokter, mbah jenderal, mbah polisi, mbah ora pangkat rakyat jelata, podo enten mriku. Lah cuman gawe wong tua. Mas Wahid enten apa? Sesuk nenek kono aja batin elek. Kan kowe ndak ketumusan napa jenenge? Nak batin niku mesti kenyataan. Batin elek dadi elek. Kula ki ndelala tukang maide ndelala. Enten daharan tadi stok jatah makan niku iwak gede-gede. Iwak sapi apa unta bedine sakmene kok kayak rasane piye, entek apa ora kayak rasane ora karo-karoan, paling ya anyep jejet kok. Lah niku kula maem niku rasane ya anyep jejet, Bu. Pokok anggar ketemu iwak niku. Waduh. Wes macem meneh iki ya, anyep terus sampai akhir haji kula anyep terus niku. Lho ngoten niku lho. Mula wong ngrasani elek, ngrasani ala, melih. Oh kula itu kan ngrasani enten wong India, Bu, bapak-bapak Jawa. Allahu Akbar lagi kula setengah salat, mriku ngesuk udah sik rada mepet kan mboten kula pepetke wong Indonesia. Langsung disuk. Asmi wis kebak barang cek disuk. Kula sing ngalah sithik. Kula mbatin ambune pranguse cah. Wong endi iki? Wis adus po durung. Rampung. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Where you from, sir? India. Sami guci-guci hutahe aku. Sahrukan. Aku langsung ngoten niku. Hah, lah. Daerah seneng, artis-artis ngoten niku ora seneng. Lah. Yes, I am India. Sadus urung iki mau. Kula anggere petok wong India ambune prengus. Mergane kula batin prengus. Lho, piye? Prejengane wae tukang batin. Yalah, mulai enten mriko apa yang diucapkan menjadi kenyataan. Mula batine sing sae-sae. Wah, batin sing apik-apik dan kepethuk wong ayu. Allahu Akbar. Man, ayu man. Wah, bar salat mlaku kon apik iki gonyang Indonesia ya. Mas akeh kanca aku Mas Arif. Mas Wahid.
Pendet setunggal beto teng Indonesia cocok mboten? Cocok. Putih bu, irunge mancung nganggo cadar ireng-ireng Bu mriko. Cadar ireng-ireng kados buke ngene iki nganggo ireng-ireng ning mriko patut cadaran irunge mancung kene putih ngono. Cocok. Wah, cocok iki. Wonten niku pendak kepethuk ayu mesti pethuk wong ayu terus. Walah ngantek anak kula mbatin, Pak kok irunge iso mancung men ya Pak ya. Aku dikeki ya gelem. Kok mancung nganggo cadar mancung apik. Wong Indonesia nganggo cadar mancung irunge ndlesep banget. Nika mancung cadaran bagus Bu, apik nika. Bodine wah semlohe kaya gitar Spanyol. Itulah ternyata kita apa yang kita guraukan, apa yang kita batin itu kenyataan. Pramila mboten pareng nggih. Kula mawon jenengan anak ampun batin. Lah niku nggih pengalaman pribadi kula Bapak Ibu. Kesimpulanipun enten mriki ya nyembah Allah, enten mriki ya nyembah Gusti Allah. Enten mriki ya diawasi Gusti Allah, enten mriki nggih diawasi Gusti Allah. Enten mriki ngibadah saged ngrumaosi celak kalih Gusti Allah, enten mriki nggih sami ngibadah saged celak kalih Gusti Allah. Pramila monggo di setiap kehidupan lini kehidupan kula panjenengan ampun supe tansah eling emut dateng Gusti Allah. Mlebune hu nafase medale Allah. Allah. Ngoten niku diiringi nafas niku nggih zikir khaufik. Makaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken mugi wonten manfaatipun. Tutupipun atur kupat duduhe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot petuk encik tawa roti. Wong urip pancen abot mula ayo becik sing ngati-ati. Tumbas krikil dateng segara wangsulipun mampir nggone priyayi. Gesang wonten ngalam donya namung sawetara pramila ampun supe bekti marang Gusti. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallah fathun qarib fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi bada'na walhamduli rabbina wassalatu wassalam linnabi habibina. Ya Allah ya Rabbana anta maqsuduna ridhoka matlubuna dunyana wa ukhrana. Ya Allah no ya Rahim ya Maliku ya Qudus ya Salamu ya Mu'min ya Muhaiminu ya Aziz ya Jabbar Mutakabir ya Khaliqu ya Bari ya Musawwiru ya Wahhab ya Qaharu ya Wahhab ya Razzaqu ya Fatah ya Alimu ya Habib ya Basitu ya Habur ya Khabiru ya Hawzid ya Mujillu ya Sami ya Basiru ya Hakam ya Hadru ya Wakilu ya Qawiyu ya Majid ya Muta'abur ya Zahru ya Malir ya Jabiru ya Hafiq ya Mukiru ya ya Jabalu ya Syahid ya Hafidu ya Mujib
Ya Majidu Ya Hakim Ya Wadudu Ya Majid Ya Wa'isu Ya Syahid Ya Haqqu Ya Warilu Ya Muhidu Ya Qadir Ya Waliyu Ya Hamid Ya Mawjid Ya Mubdi'u Ya Muhidu Ya Mujib Ya Mukhillu Ya Wahyu Ya Qawiyu Ya Majid Ya Muqimu Ya Wafid Ya Ahadu Ya Somad Ya Qadir Ya Muqtadir Ya Muqadir Ya Muakhir Ya Awalu Ya Akhir Ya Batin Ya Basitu Ya Allah Ya Mu'izzu Ya Wabu Ya Muntaqimu Ya Ufu Ya Majid Malikal Mulki Dzal Jalali wal Ikram Bi Mufidu Ya Jami Ya Ghaniyu Ya Mughni Ya Malimu Ya Allah Ya Ilmu Ya Nur Ya Majidu Wa Mabdi'u Ya Mahisu Mafisu Ya Ghabur Jalla Zikruhu Bi asma'ikal husna Firlana dhunubana Wali walidina Wa dhurriyatina Fir'an sayiatina Wasfur ala nuqsyunina Wasfur ala nuqsanina Al-Darajatina Wa rizqan liman nafi'a Wa rizqan wasi'an Halalan tayyiban Wa malan solihan Wa nawwir qulubana Wa yasir umurana Wa sahih ajsadana Daiman hayatina Ila khairi qaribna Anni syarri ba'idna Kunna akhiral nilna munna Balik maqal syitana Akhir awaijana Walhamdulillahina Alladhi hadana Salli wa salim ala Toha Khalilir Rahman Wa alihi wa sahbihi Ila akhiri zaman. Karena di golongan kesehatan kesehatan Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi